Niki jelasaken akobah sing paling angel yang harus kita tempuh dalam dan membutuhkan untuk mencurahkan tenaga dalam rangka berjihad menempuh akobah sing agung niki. Napa akobah niku? Yeniku akobah sing ngalang-alangi kula lan panjenengan untuk berangkat dhateng ngarsa dalem Allah. Kalau dari pertama niku akobatul ilmi. Nah, setelahnya kula lan panjenengan akobatul ilmi menuju dhateng Allah taala, berangkat dhateng Allah taala wis ngilangi reget-regete kula lan panjenengan. Mari akobatul ilmi, terus akobatul taubah, karena setelahnya kita kenal karo Gusti Allah, ternyata ketika dalam hati kita masih kotor, ketika dalam hati kita masih reget, ini gak bisa berangkat. Nah, krana niku perlu kula lan panjenengan untuk menghilangkan atau menservis dari reget-reget niku sehingga kendaraan iso lancar. Cara gampangane ngoten. Bahkan tiang sing hatine kotor karena penyebab maksiat, karena penyebab nafsu, karena penyebab setan, karena penyebab sombong dan lain sebagainya, tidak akan bisa menghalang-halangi kita datang kepada Allah. Mergo tiyang niku ketika sombong maring makhluk akan bisa mengakibatkan sombong datang perintah Gusti Allah. Kaya iblis karena sombong kepada Nabi Adam, akhirnya bisa sombong maring perintah pangeran untuk sujud datang Nabi Adam. Lah wis sombong datang perintah Gusti Allah, berarti sombong karo Gusti Allah. Setelahnya kita tobat, ini akan berangkat, masih ada halangan. Apa halangan itu? Halangan itu ada 4. Siji dunya, nomor 2 makhluk, nomor 3 setan, nomor 3 nafsu. Nomor 1 dunya, nomor 2 makhluk, nomor 3 setan, nomor 4 nafsu. Niki sing marakaken tiyang boten iso teko nang pangeran. Lah lek dunya, bagaimana cara menanggulanginya? Ya diomongno penak. Ya dana lan suhuta mek ngono tok. Dana lan suhuta. Sebab perkarane dunya enggak lepas dari 3 hal. Di pandangane masalah dunya niki ada 3 hal. Pertama, mungkin panjenengan duweni basirah, kecerdasan, kehebatan, kepemahaman yang jeli, maka akan bisa paham lek dunya niku musuhe Gusti Allah, engkau adalah Allah kekasihmu. Allah yang menolongmu. Dunia itu adalah merusak akalmu, akal adalah harga dirimu. Mun sewu kadung wis kesemsem dunia niku ora pati sadar akalimu, isin moral, sampai menjatuhkan dirinya sendiri, bisa menghilangkan harga diri demi mendapatkan dunia. Niki, lek panjenengan cerdas, panjenengan paham dunia iku musuhe Gusti Allah. Gusti Allah kekasihmu, gak mungkin kau akan mencintai dua orang yang atau dua hal yang bertentangan.
dunia itu merusak akalmu, akal harga dirimu. Kalau kita membela atau mempertahankan harga diri akan kehilangan dunia. Nek ninggal dunia kita akan punya harga diri. Puntalah sampan gelem ngalah tentang dunia, tentu harga dirimu akan unggul. Tapi kalau panjenengan niku haus di dalam masalah dunia akan kehilangan harga diri. Gak gelem ngalah nih. Siji, kalau Anda merluru, mungkin Anda ahli ijtihad, punya cita-cita yang luhur, punya harapan untuk ibadah kepada Allah, karena wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jika engkau ahli ibadah, ahli ijtihad, cukuplah dunia niku bisa menghalang-halangi engkau mengendaki ibadah. Waya jamaah, waya ngaji, karena kepentingan urusan duit, kepentingan urusan bisnis, urusan nyambut gawe, ya iso gak sida. Nomor loro, dunia niku iso menyibukkan pikiran kita dari ibadah, sehingga ketoke salat ngadep nang pangeran tapi pikirane kalut mikirno urusan dunia. Ngoten. Wong wala tashulka al-fikratu fiha anil ibadah wal khair fa kaifa nafsuha. Wong dunia niku akan pikiran tidak mikirno dalam dunia niku mawon. Mikirno dunia niku lho iso ganggu ibadah, iso ganggu kebagusan. Apa maneh dunyane mikirno tok niku. Masih ora sugih. Panjenengan melarat tapi pikirannya mikir dunia wae. Niku lho iso ganggu jan. Iso ganggu nglakoni kebagusan, iso ganggu ibadah. Apa maneh dunyane niku pun jelas. Iki ketiga, mungkin kau ahli ghaflah seperti kita ahli ghaflah, ora enek basiroi, ora enek himmat dalam melakukan kebaikan. Lek kita ahli ghaflah kau berpikir dunia niku gak akan abadi, ada kalanya dunia meninggalkan kita sebelum kita meninggalkan dunia. Lek dunia niku terus kita sing akan ninggalno. Pemane sing umure kaya 50 munggah ngene. Umpama Sugiya utawa duwe napa wis gur ping pirang dina tok nek. Dariku. Niki lek setan cukup dengan dawuh Allah dateng nabine wa qur rabbi a'udzubika min hamazati syayatini wa a'udzubika rabbi durun. Padahal Kanjeng Nabi niku khairul alamin. Paling ngalim-ngalimi wong alamin, paling pinter-pinteri wong alamin, paling utama-utamane wong alamin. Ngono ae karo Gusti Allah dikongkon diperintahno njaluk perlindungan dari setan apa maneh kita. Nomor 3 makhluk. Kalau makhluk cukup, kalau kita campur karo makhluk, kakean konco, kakean bolo, nyocoki kepinginane makhluk, kita akan berdosa dan kita akan merusak akhirat kita. Lek njogo karepe makhluk, iki akan bisa kita akan bisa apa itu namanya ngerusakno nangge perkarane akhirat. Niku sudah jelas. Lek njogo perasaane wong sehingga menjadi halikin. Lek kita nulayani maring karepe makhluk, maka kita akan dilawan oleh mereka, dibenci mereka. Ajal wong makhluk sing kaya partai lek panjenengan melok nang kono, iki akan katut akhirat kita. Tapi lek panjenengan kewenceng dibenci karo mereka, golek urusan makhluk. Mergane napa? Panjenengan gak akan pernah bisa aman untuk dibentolno musuhi mari makhluk. Sehingga menjadi orang yang hancur. Karena makhluk niku lek ngelem maring sira, ngagung-agung maring sira, kita khawatir ujub, khawatir fitnah. Lek sampean dilem
niku akhire marakno kowe ujug. Wah, kowe hancur. Lah lek gek modo-modo to ngino dhateng panjenengan akhire panjenengan susah marah tukaran. Nah, niki lek karo makhluk. Lah lek nafsu cukup apa yang kau lihat sangka tingkai nafsu, eleke nafsu. Geniku dawe Gusti Allah, innan nafsala ammaratun bisu. Cukuplah untuk mengingatkan bagi wong sing meneh, bagi wong sing ngerti dengan adanya nafsu. Nah, dengan adanya dawe Gusti Allah, innan nafsala ammaratun bisu. Dan dengan pengaruh godhog marah dan nafsu niku marah niku mergo dilokno wae karo manungsa. Niku akhirnya siri kita, lataif kita niku gak akan pernah bisa jujur. Lek lataif jujur niku sing diarani kalamun nafsi. Sakjane panjenengan salah niku krasa. Panjenengan beling niku ya krasa. Panjenengan dosa niku ya krasa. Nggih to. Nuwun sewu, begenggek niku manggon. Kalau itu salah niku ruh ya. Niku dalam lubuk hati. Iki sing diarani kalamun nafsi. Tapi kalamun nafsi niku ketika akan disampaikan dengan akal, disampaikan dengan lesan, kalamun lesan. Iki digodhog dhisik karo akal. Nah, akal ini dibekali dengan ilmu. Tapi dipengaruhi dengan nafsu dan godhog. Nah, tinggal ilmunya ini mampu untuk merangi godhog, merangi nafsu, apa malah justru kalah. Nek kalah ilmune digawe dukung karo godhog, didukung karo nafsu. Contohnya ngeten. Wis panjenengan sakjane cinta. Dalam hati lek wong cinta karo gak cintai kan ketara tadi ya, krasa. Ketika cinta niki diomongno nek lesan mungkin dipengaruhi dengan godhog. Dipengaruhi dengan godhog. Godhog itu apa? Godhog itu menuntut jangan sampai kita disakiti orang, jangan sampai terhina, jangan sampai dimaki-maki. Pokoknya sampai disakiti niku godhog. Karena khawatir kita isinan, khawatir kita dilecehkan, khawatir kita malu. Sehingga senajan toh cinta enggak jujur, cinta enggak apa ini. Bohong. Kenapa? Karena dipengaruhi dengan godhog. Tapi sebaliknya gak cinta, cuma dipengaruhi karo nafsu. Tapi aku gak gelem, gak ada apa-apa mulai ini. Wah, kayak sugih, kayak duwe gini. Kalau saya mau itu akan bisa mendapatkan ini, mendapatkan ini. Akhirnya gue cinta, padahal gak cinta. Iya cinta, teman, iya aku cinta. Kalam yang bangsa lesan itu dipengaruhi kali nafsu malah sudah digoroh. Nah, tinggal ilmu yang ada di dalam akal ini mampu nggak mengendalikan. Ketika mengendalikan, katakan jujur, walaupun toh itu salah, walaupun toh kamu akan hancur. Mulane kulil haqqa walau kana murran. Nikulah tempatnya kulil haqqa walau kana murran. Katakan kebenaran, walaupun toh itu pahit. Ojo kebenarane wong ana wong iku nyolong, saya katakan kul haq walau kana murran, oleh niku Nah, diri kita walau sodaku lakana khairal, nah kowe jujur akan bagus. Wis salah masih kowe gak dapat apa-apa, lek gelem jujur bagus. Jadi iki ilmunya bisa menguasai. Makanya ada napa Syairojin napa sinten Az-Zujaj Ibnu Umar Az-Zujaj
niku mendapatkan warisan saka ibuke rupa omah. Lajeng omah niku didol payu 50 dinar. Nah, 50 dinar niku lek sak dinar niku 4 gram, berarti 200 gram. 200 gram niku lek sak juta berarti 200 juta. Berarti omahe ora apik. Wong 200 juta iki opo ngene ae. Nah, ngoten. Terus arep digawa lunga haji. Nah, zaman haji biyen kan gawa uang cash. Nah, sakniki mboten gawa uang cash, cukup dikekno di kono atau bisa dengan apa itu namanya ATM, transfer di bank. Nanti dilungkas niki uang online. Lah uang online itu nanti rupiah niki pakai rupiah model koin dalam internet, ora usah duit-duit dicekel, ora usah, bukan itu enak. Kayak Bitcoin ngoten niku tapi rupiah pun mulai diprogramne niki. Nanti kita punya duit itu ora duit recehan ini ora cukup di dalam HP. Nah, niku urusan yang ketika Syekh Az-Zujad niki duit 50 dinar arep haji. Ketemu gerombolan rampok wong gawa kuda. Nah, dicekel di cara gamane ditangkap ditekoki arep nanti arep haji. Kowe nggo apa? Kowe nggo sambel apa? Perang. Perang. Nafsune iki lek aku ngomong. Nek aku ngomong ki dipek. Jangan sampai dipek. Godop iki. Godope iki aja kowe dipek kowe iku. Duwite jaluk ngapusono. Tapi akalnya bisa menguasai. Raja dawuh Gusti Allah, walau sadaku lakana khairal lahu. Wong nek jujur pasti akan baik. Percaya kowe. Ora usah ndelok barang lahir ngoten niku ya. Akhirnya dia jujur membawa uang berapa? 50 dinar. Nawilnya kena aku. Nawilnya iya kena aku. Delok dihitung 50 dinar temenanan. Perampoknya ngeter. Ki wong jujur iki wong kan. Akhirnya dibalekno. Ya, aku kagum karo kejujuranmu. Terus akhirnya dikai jaran malan. Wong ngene, iki kendaraanmu gawon, kendaraanku gawon. Enggak, saya enggak butuh kendaraan. Lah bukan harus kamu bawa. Saya kagum dengan jujur. Nanti kapan-kapan saya susul lah kamu. Tahun depan ternyata rampok ini ku tobat. Terus akhirnya berguru datang saya Zujad niku. Lha dengar iki. Percaya karo walau sodaku lakana khairan lahu. Lah pengaruh dengan godot, pengaruh dengan nafsu semacam itu, kadang walaupun toh niku kadang kebaikan untuk kebaikan, niku ya pernah dilakukan oleh Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku ditamoni 6 orang pejabat besar, di mana wong 6 niku seperti halnya penguasa di Quraisy, penguasa di Mekah, koyok-koyok sing urusan kenegaraan, urusan apapun ya terserah wong 6 iki. Kalau liyane kerucuk-kerucuk niku gampang, pokok wong 6 kenek niki gampang. Niku termasuk Abu Jahal, Abu Lahab, bin Wahab, Khalid, terus Ibnu Umayyah, anak lurune, anak-anak Umayyah. Datang pada Kanjeng Nabi, sombong-sombong wong sing kemletak ngoten niku. Kanjeng Nabi bungah dengan harapan, dengan pikiran wong-wong nem iki lek sampai kena iso masuk Islam, Islam jaya. Islam kuat. Kok wis penggedine iki masuk Islam kabeh, kan yo kerucuk-kerucuke gampang kan ngoten lho.
Itu kan wajar tuh ngoten niku. Pikiran yang semacam itu wajar. Tiba-tiba enak-enak nemoni 6 tamu yang besar gini. Urusan dunia enek Cahyo ngejak ngaji. Sopo Ibnu Umi Maktum. Ibnu Umi Maktum itu seorang yang sangat direndahkan, yang sangat diremehkan. Diparil undangan gak tekon ora ditekokno. Mau diundang ora tekon iku semua ora tekok ngono wae. Wis ora direken ngoten wae. Niku wis nureken kabeh. Nek sampean kan ora kan diundang gak teko sik tekokno nanti ora teko ngene ya. Niku wis gak teko yo gak direken. Nah, cuma diundang mergo tangga. Gak teko yo gak direken. Nanti apa gak teko niku ora di kaya asul-asul murang ngoten. Wis biyen kok gak teko yo biyen. Wong ngasor karena wong melarat. Kan pada zaman itu gak duwe dunya kan ora pati direken. Lah tiba-tiba minta ngaji dengan Nabi ya Rasulullah. Alimni ma'alamakallah. Kula sampeyan ulang karo napa sing diulang karo Gusti Allah. Akribni ma'akraka Allah. Akra'akallah. Panjenengan wacana napa sing diwacana Gusti Allah dhateng panjenengan. Kanjeng Nabi niku sumpah. Iki lek aku ngurusi Ibnu Maktum dari wong isor berarti orang-orang besar ini akan tersinggung. Aja kaya ngoten terus tinggal mulang wong sing asor cara masyarakat. Ini gua umpama undangan ora tekok ora ditekokno, ora tekon ora ditekokno. Wis gak direken. Nek kan dinabingan niku mereka akan tersinggung karena gak direken malah direken ngaji nang nggih. Cah yes wong asor. Akhirnya Kanjeng Nabi diam. Menang boten direken. Setelah boten direken dipaleni maneh. Ya Rasulullah alimi ma alamakallah wa akrini ma akraka Allah. Akhirnya Kanjeng Nabi merengut. Sepegel kira gampangan. Enggak direken merengut. Tapi krana Ibnu memang ketemu wong tunanetra. Nah, dimerenguti ora ketok. Ya panggang ngeyel. Setelahnya ngeyel Kanjeng Nabi baru mengung. Ora direken wis ditinggal jagongan ngoten mawon. Aja ranune jane jenenge mengun ora ngreken. Tapi ternyata selanya enggak ngreken, langsung Allah yang bertindak. Abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma. Ya Muhammad. Lah kok kowe merengut kowe mengu ketika ditekoni wong a'ma. Wa ma yudrika la'allahu yazakka la'allahu yazakkar aw yakhsha. Lah iya. Wa ma yudrika. Kowe ngerti teko endi, Mas? Lek iku masuk Islam terus jaya Islam ngerti kok endi kowe. Ya ini. Wa ma yudrika roh endi kowe. La'allahu yazakkaru aw yakhsha sing kena dilingno malah iki lho, uta iki lho. Aw yakhsha sing wedinang pangeran iki lho, kae niku sombong itu. Wa amma man ja'aka wa amma man istaghna fa anta lahu tasadda. Wong sing semugih sombong ngandalno bondone malah kok depi. Wa ma 'alaika alla yazakka. Umpama dhek niku ora iman ora Islam, wa ma 'alaika ora ono bayane Mas. Ora rugi kowe. Wa amma man ja'aka yas'a fa wa yakhsha fa anta anhu talaha. La wong sing ikhlas yas'a ali ibadah wa wa yakhsha wa dinang pangeran fa anta anhu talaha malah ora kok reken. Kalla innaha tadhkirah. Ingat Muhammad, ini peringatan.
peringatan. Loh, ini memberikan gambaran tentang kula lan panjenengan ojo manut andai-andai. Mulai tak kena ngene, tak kena ngene. Iku wajar, tapi ojo sampai ngalahno karo ilmumu. Nah, ngene lho. Niku nafsu ngoten niku anune. Dan orang tidak akan pernah lepas saka nafsu, ora lepas saka godhong. Krana apa? Krana niku awake dhewe ngene nafsu niku awake dhewe niku ya godhong niku. Hakikate awake ngene niku musuh dalam selimut pada diri kita kok. Ngaten. Mulane walakot sedekah demi yakti teman-teman jujur sapa alqail wa aksana lan gawe bagus sapa alqail fima ing dalam perkara kala kang dawuh sapa qail. Tawakka nafsaka la man ghawa ilaha fa nafsu akhtasu min sab'ina syaitana. Tawakka tingatiyo ngreksa niku tawakka ngreksa jaga hati-hati yo nafsaka ing atimu, awas nafsumu iku bener-bener jaga. Karena apa? Latakman ora iso aman sira min ghawailiha ghawailaha ing pira-pira dlurunge to kerusakane nafsu. Jaga temenanan nawasana nafsumu. Karena nafsu niku kamu itu tidak akan aman saking oleh gawe rusak. Nah, makanya setiap permasalahan apapun kalau sudah ada kepentingan pribadi, jadi ini kepentingan pribadi akan rusak. Kowe dadi pengurus NU duwe kepentingan pribadi hancur. Jadi takmir ana kepentingan pribadi hancur. Wis napa mawon ana kepentingan pribadi hancur. Fa nafsu mangkotai nafsu iku akhbasu luwih jembrek, luwih jember, luwih asor, lebih bahaya min sabina tinimbang saking 70 apane syaitan dan setan. Nafsu niku luwih elek daripada 70 setan. Karena apa? Bahayane nafsu niku sangat rumit, sangat jero. Mulane dengan nafsu niku nuwun sewu kadang sampai ibadah sing ketok ibadah mawon diapeki kok karo nafsu. Nah, akhirnya malah dadi syahwat. Sehingga tidak bisa membedakan antara nglakoni perintah utawa kepentingan. Sing nanti kalau sampai akan kados dene tiyang sing jaluk izin dateng Bisri Al-Khafi untuk haji berkali-kali gitu lho ya. Nah, ini kula ketoke kan ya budal haji nglakoni perintah. Nek pancen kepingin nglakoni perintah, kepingin ridhone pangeran mestine sing kewajiban, sing wajib niku kathah. Tapi kenapa dan mengapa kok seneng sing niku? Lha iki lho, karena ada kepentingan, ono lazate. Jajal panjenengan duwe dhuwit 20 juta. Piro to umroh? 30 juta apa 1 juta? Ora roh. Ya nek 35 juta, 40 juta. Sampeyan wis iku ora wajib berangkat 1 minggu. Kawin untuk guru-guru madin 1 jutaan, 20 guru madin senenge ndak karo-karuan. Lho senenge ndak karo-karuan niku punan. Wis wah semangat untuk ngaji, untuk ngajar itu luar biasa. Lha niki lho. Tapi lek dikongkon ngekeki nang guru madin eman. Kayak burung katrono. Padahal iki kewajiban. Wong wis mari kok yo.
Niku niku. Tapi niki aja diomong-omongno wong. Kayak ngeten iki sing berangkat iku iso muring-muring ngoten niku. Niku lek cara asline kan nyembah maring nafsu to. Ora nyembah nang Gusti Allah. Ini niku saking lembute urusan nafsu itu niku. Termasuk saking lembute bahayane nafsu iku lek dilem mesti seneng. Wal alim wal alamah. Ahli kitab. Ahli kitab yo Yahudi Nasrani ngene. Niku tek. Ini lho niki bahayane nafsu. Tiyang kaya ngoten niku sudah ijabul mar'i li nafsi. Mengagumi dengan dirinya sendiri. Padahal wong sing mengagumi dirinya sendiri niki termasuk salah sun muhlikatun. Ada 3 hal sing menganjurkan orang di dunia akhirat. Apa salah sun muhlikatun? Siji syukhun mutahun. Medhit dinut. Wong medhit niku ora apa-apa, Pak. Mboten dosa karena medhit itu merupakan sifat yang tidak bisa kita moi, yang tidak bisa kita jaluk. Sing gak oleh niku manut maring medhit. Panjenengan eman ora apa-apa ora diturut. Lho, gitu. Nggih. Eman medhit ora apa-apa pokok ora dituruti wong Jawa Kanjeng Nabi syuhun muta ora syuhun. Jadi niki malah justru sampeyan sedekah niku sing paling akeh ganjarane dalam keadaan membutuhkan dan dalam keadaan mergo apa oleh ganjaran loro. Ganjarane sedekah karo ganjarane mujahadah. Nomor loro hawa muttaba, hawa mutba'un. Nuruti keping. Walaupun kepingin itu bahaya, jadi enggak masalah ya, panjenengan kepingin sugih gak apa-apa aja kok turuti. Kepingin bojone ora apa-apa. Pokok aja kok turuti ngono lho ya. Lha panjenengan ora apa-apa to. Ana wong ayu panjenengan kepingin ora apa-apa, sing gak oleh niku panjenengan nuruti kepingin terus akhirnya malah nginceng-nginceng malah nguasno. Lha nek panjenengan kepingin ngoten niku terus gak nuruti. Niki termasuk umpama sampai mati syahid. Lho nggih. Sing gak kan niku dhewe Kanjeng Nabi. Sing nomor 3 napa ajabul mar'i li nafsi ngagumi awake. Kalau sudah ngagumi awake ya akhirnya ngremehno nang wong liya sombong. Mulane ujub karo sombong niku beda. Kalau ngagumi awake tapi menganggap bahwa wong liya ya luwih apik daripada awake niku gur ujub tapi tidak sombong. Mergo lek ujub niku bisa tidak ada lawannya, lek sombong mesti ana lawani. Merasa agung dan merasa orang lain niku asor. Niku diarani sombong. Ngoten. Lah sombong nang swarga diusir apa maneh diurung ten. Niku latak man gawa ilah. Karena fa inna man tahassa minhu jur'ata hamli sama'i wal ardi ala syafrin min asfari. Termasuk niku jenenge napa niku sakniki apa enek wong sing gak ngrasa napa niku jenenge seneng lek dilem, lek dilokno ora benci. La khola aku khaufata laumata lain. Dawe Imam Ghazali lek enek sing niku. Terus
selalu komitmen karo ilmu akhirat ngoten tak goleki sampai kok negara Cina tak uber. Wong ulama sing kaya ngono iku lho sing nadrul alim ibadah apa maneh istifadah karo ilmune saiki golek sing ngene iki ora enak. Mulane wong sing kaya ngeten iki wong alim-alim diwasno ora ibadah belas ya. Mergo ilmu sing didapatkan bukan ilmu hakiki. Tapi hanya dinyono ilmu tapi bukan ilmu hakiki. Ilmu hakiki itu ilmu sing mengenalkan dirinya sendiri, mengenalkan pangerane, mengenalkan kekhawatiran dirinya dan mengenalkan caranya mengabdikan diri kepada Allah. Niku lho sing jenenge ilmu hakiki. Lek cek sombong berarti karo awake iku sapa. Uripmu ae lho. Sing gagah perkasa niku uripe karo mangkok. Jajal kowe iso rumangsa kaya ngono kuwi lek gak mangkoke lemes wae. Mulane perlu disegani. Mulane Syekh apa niku sahabat Hudzaifah. Sahabat Hudzaifah niku ngimami, mantun ngimami terus apa ku jenenge noleh dateng makmume dawuh, "Coh, kowe iso golek jamaah ora usah dikene sesuk." Ora jamaah iki golek imam liya ora imam sakline aku ora gelem golek imam liya salat dhewe ae. Napa to? Aku iku wasno aku iku koyo mulya banget to lho. Wong marah dadi koyo ngene iki lho, marah mulya. Nah iki bahaya urusan iki. Nah, mulane Sayyidina Umar dimintai izin oleh seorang sahabat Sinten bin Wes untuk mulang. Kula tak mulang ngaji sak badane subuh. Sak badane salat wis kultum lah, kuliah subuh niku kultum apa kulmasem. Cerita dateng menungso. Kalau Sayyidina Umar ora usah. Lho napa panjenengan larang kula untuk nyampaikan ilmu? Ora ngalarang, tapi aku wedi rek. Dengan itu kamu akan terbuka melentung sampai kok lintang bahaya wi. Lho teng riku lho, mergo marakno sombong. Nah, kenapa? Ini kalau mesti wong niku lek durung kuat imannya akan menjadi bahaya. Karena yang sombong, yang ini kan mergo nafsune niku, sombong niku penyebabnya tahu karena merasa dirinya punya keistimewaan, kemuliaan, mempunyai sifat yang bisa dibanggakan. Sifat yang dibanggakan untuk dijadikan sombong itu hanya urusan dunia lan urusan akhirat. Agama lan urusan dunia lan agama niku ana loro, ilmu karo amal. Ilmu karo amal. Liyane wong mung ngamal niku iso dadi marakno sombong. Lek ora diresiki atine dhisik. Mulane perlu diresiki dhisik. Nah, Kanjeng Nabi dawuh yaku sebagaimana hadis yang diriwayatkan Abbas, yakunu qaumun yaqra'una al-Qur'an mala yujawizu hanajirahum. Wa yaquluna man aqra'u minna wa man a'lamu minna. Sesuk iku ana kaum lek maca Quran hebat sampai iki ditekoki ayat pira surat apa barisan diwapal kabeh tapi ora iso mlebu nang kolom menjing pemane nang hati. Dia mengatakan siapa yang lebih lanyah Qur'ani? Siapa sing akeh oleh maca Qur'an iki? Ora enak. Sing lebih oleh maca Qur'an iki aku tok. Sing lebih fasih sapa jan? Siapa sing lebih ngalim daripada aku? Sak Blitar yo ora enak. Kuwi ngene nek. Semata fatilah sapi. Terus Kanjeng Nabi niku noleh dateng sahabate. Ha ulai minkum ayyul ummah. Yo golonganmu iku
ya bolo-bolo. Haulai hum waqudun nar iki lho dadi ubub-ubube urip neraka. Ternyata ilmu amal niki semarakno sombong. Kadang sayang kaya gak gelem mulai toreko. Ya gitu kan. Berarti merasa dirinya niku wis dadi wong top. Wis alhamdulillah iki toreko lho demo mereka iku gelem toreko ora gelem kon wiridan ora gelem. Niki kan nyombongkan diri. Ini dengan amal. Nomor 2 ilmu. Lho ilmu niku iso marakno gawe sombong. Lho kenapa kok ilmu iso marakno sombong? Fa inki lalaka. Lek kowe ditekoki. Limata. Al-alimu zat, aku zata ilmu, zata kibru. Napa wong alim tambah ilmu niku iso dadi tambah sombong iki. Niki dawuh Kanjeng Nabi krana sebab loro. Siji sebab ilmu ini sing dipelajari niku bukan ilmu hakiki, tapi tidak patut disebut dengan ilmu. Ilmu berdebat, ilmu lahir, ilmu konsep jobot tok. Ilmu fadhail iki utamane ngene. Termasuk wong sing marakaken ijabul mar ini ku wong ahli ibadah tapi sing dipelajari malah gur fadhail tok niku. Niki pertama. Lah ilmu hakiki napa? Yen niku ilmu sing yakhsulu bihi ma'rifatu nafsi. Kuwi ilmu sing iso merono kowe iku sapa ngono lho. Kowe iku sapa? Ning angel gitu. Nomor 2 kenalno pangeranmu ku sapa? Pangeranmu Gusti Allah duduk nafsu, duduk kepinginan, duduk sembarang-barang ndak. Dan Gusti Allah niku zat sing luhur. Ora kena dipaksa. Dan ngerti bagaimana bahayani atau spekulasi ini permasalahan kita. Spekulasi ini pun dicoba kita tahu. Wong jenenge Bal'am bin Aurok, Bal'am bawa Ba'arok, Bal'am bin Ba'arok niku dungane cosplen gak tahu ditolak. Karena ngerti sirine ayatillah, ngerti sirine Asmaul Husna. Niku mawon ya menclek dari akhir matine kafir. Pemaneh kita ora nek jamu kita Asmaul Husna ora apal. Ayo terang-terangan ana sing ana sing apal to ya. Jenenge pangerane ora apal. Cobalah masuk akal enggak? Wong Islam karo jenenge pangerane ini ora apal masuk akal enggak? Wong karo bolo-bolone niku lu apal lu kabeh. Karo jenenge pangerane ora apal iki jan. Padahal wis dikai wakilah Asmaul Husna patupiat donga karo iku, celukun karo iku. Lah iki nyeluke ya sirisane ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman, Rahim ya Allah. Mek iku tok. Padahal panggilan pangeran ora iku. Ora apal. Umpamane sirine ngono ae dong sing apal sing ro sirine ae gak selamat kok. Jadi lho. Kita kudu tahu mukhatirnya ke sana. Wong sing wis duwe santri swidak ewu iso miber kabeh niku bar sisa niku mawon ya mencrek kok. Saiki gak enak sing duwe santri 50 swidak ewu sing miber kabeh kiai ini ora iso miber kok. Ngono kok jamin selamat gak ada. Terus ngremehno wong. Gur wong ora tau salat sunat ora tau poso diremehno. Ora melok toreko diremehno. Lah barang wis mateni 100 wong iso mlebu suar. Ngoten lho, aja diremehno. Lho, kafir, masih kafir Sidina Umar mantan kafir, mantan tahu mendem anake dalam keadaan urip-uripan iku anak wedok diundang. Ini Sidina Umar tapi dadi
paling api-api sahabat sebawahnya Abu Bakar, saudaranya Abu Bakar. Abu Bakar. Nah ini Gusti Allah gawe iki mukhatir kabeh. Ngerti oleh panjenengan iku mukhatir akhire ora kemletak mesti mlebu swarga ngoten niku ora ngoten lho. Niku sing angel nafsu niku. Niki kudu digenggen gula wentah, digenggen riyadhah. Nomor loro ilmu niku ilmu sing didapatkan ngaji ilmu tapi orang bersihno ati dhisik, gak nuruti gak tazkiyatun nafsi. Gak riyadhah. Wong sing duwe ilmu gak riyadhah, ngene riyadhah niku angel gitu masuk tak panggonane, panganane lan sak penunggalane niku harus kesinambungan. Mergo lek gak riyadhah dawuhipun Imam Ghazali yang menukil saking Bahbah bil Munabah niku ketika dhek niku ngaji terus oleh ilmu tapi gak didasari dengan riyadhah koyok dene ilmu koyok dene banyu udan. Banyu udan niku tawar. Gak enek banyu udan asin, tawar lan bersih bening. Sama namanya bening. Tapi ketika diserap oleh pohon yang pahit putra walinya dengan akarnya, terus akhirnya menjadi buah. Buah ini kalau banyu udan buah niku kok rasanya pahit. Kenapa? Karena sing nyerap niki banyu, itu sing nyerap iki pohon pahit. Ilmu apapun sing nyerap niki wong sing kotor, wong sing pahit, yo akhirnya dadi pahit ilmune lho ngriku. Mulane kongkon merangi nafsu. Semakin ngalim tapi kalau nafsunya semakin besar akhirnya mengandalkan ilmunya. Aku duwe ilmu lho kowe opo rek dengannya. Masya Allah. Akhbasu min sab'ina syaitonan. Mulane enek sebagian masyayikh salat ing dalam masjid ing dalam barisan pertama sampai bertahun-tahun. Lalu dihalang-halang satu hari itu ada halangan untuk berangkat ke masjid. Akhirnya di dalam dia aku rodok keri akhirnya karena halangan akhirnya sholat di sop akhir. Fasolah bisop al akhir. Lalu dalam suatu waktu dia gak kelihatan terus ditekoi dari sebabi napa? Tapi gak iso ketok. Jabe kuntu Akdi sholata kaza wa kaza sanatan sholaituha. Aku niku ngodoni sholat iki selama 1 tahun sing aku sholat. Sholata kaza wa kaza sanatan sholaituha. Aku ngadani sholat ini selama 1 tahun sing tak sholati. Rek tak sholati tak kodoni. Wa indi anni mukhlisun fi alillah fadakhalani yauman ta'akhuri anil masjid min syuhudin nas iyaya fi sabil akhir nau khajlin fa'alimtu anna nasatitu la umri innama kana ala ruyatihim faqadaitu sholati. Selama pirang-pirang tahun iku salatku tak kodoi mergo apa iso ngoten karena aku merasa ikhlas di dalam sholatku karena Gusti Allah. Tapi diuji karo Gusti Allah ketika aku ada di akhir keri saka masjid di mburi. Niki aku izin ketok menungso nyawang aku di sop akhir iki aku kok izin. Akhirnya aku ngerti lek sementara selama usiaku aku nangge ngarep terus niku mergo
krana dideleng menungso. Ora nang pangeran. Lek pancen ora krana dideleng menungso mestine aku masih ndek mburi parekan yo ora isin to. Kok iki aku nang mburi isin berarti olehku nang gak ngarep pirang-pirang taun iku kono dideleng menung. Gak sah salatku tak kodoni. Lho teng mriki niki lho, nafsu niku teng mriku masyaallah. Hal ini juga diceritakan oleh dari Abi Muhammad Al-Murtais bagaimana yang sudah dijelaskan di atas. Masya Allah. Angele kaya ngoten niku anune. Nafsu. Masya Allah. Termasuk ceritane khadun nafsi bitoat niku batinun. Jadi bagiane nafsu yang dalam toat niku urusan batin sing khafi. Lain nek maksiat iku zahir sing jali. Gampang. Jadi wong maksiat niku gampang rasa asar. Dan gampang dilokno wong jane. Gampang sadar. Tapi lek urusan taat, nah, dalam gangguane nafsu, bagiane nafsu yang dalam taat, niku sing batin sing khafi. Lek maksiat kan merkosa wong wedok krana urusane syahwate anu ngoten to ya. Nyolong syahwati krana kepingin iki gak poso lahir gampang. Bangsa njaba kabeh kepinginane ya. Pengin duit, pengin apa? Tapi sing urusan taat niki batinun khafiyun. Sebagian arifin mengatakan mudhu isrina sanatan masakana qalbi ila nafsi sa'atan. Wa syukurul qalbi ila nafsi wa itiba'uhu lil akhaf alayya dunal asqal wa wa ma'dudun indahum min nifaqil qalbi. Badul Abin ngarani selama 20 tahun masa kana qalbi ila nafsi saatun ora enek 1 jam naik sing aku masa kana qalbi ila nafsi saatan atiku baras ora tau anteng karo nafsuku. Di selama 20 tahun iku atiku ora tau anteng karo nafsuku. Wegel. Wasukunul qalbi ila nafsi huwa tibauhu lil akhaf alaihi. Antenge nafsu antenge ati maring nafsu niku ati mengikuti maring perkara sing luwih ringan daripada nafsu dudu perkara sing luwih abot. Iki ya termasuk nifakil qalbi. Ati iki seneng mengikuti nafsu krana golek sing paling ringan. Lah melek iki rada penak. Ora gelem golek sing luwih abot. Niki termasuk diarani ati sing munafik. Mergo nuruti maring keping. Ayo. Nah niki salat tarawih mawon golek sing kelis ya. Masya Allah. Mulane kathah sing entenge amal ing atase nafsu niki mergo cocok karo kepinginan, cocok karo hawa. Tapi lek ora cocok karo ora kepingin karo lakoni perkara batil. Niku biasae nafsu ngoten di dalam lahir seneng lakoni api, rasa kon ngakoni taat. Tapi ada kepentingan sing bahaya teng niku. Fatanabah mengko ilinga sira
rahimaka muga-muga melasi sira sapa Allah ya dil khadda'ati maring iki penipu niku tukang blidui khadiun mugi khadiun Allah al amaratu kang akeh oleh perintah besok lan Allah wawaddona wawatin tekad bulato sira. Dadi apa ya? Cancut tali wondo ngono iki. Watin semangat to. Tekad to. Ora itikad lho ya. Itikad karo tekad kan beda to. Nekato niku mantep ngono ya. Wis tekad-tekatan mantep ngono ya. Lek bahasane cancut tali wondo mbon iku lek ora pati paham alam khalafati hai ngatasin nulayani nafsu tekad mulai saiki saya tidak akan pernah nuruti nafsu. Waduh ini wani ora ngono kol baka ingati sira bikuli halin dalam kondisi apapun pokok dijak nafsu boh karena jenenge riyadah niku beraneka ragam macam, lihat situasi kondisi dan tingkah, tapi yang paling pokok sing jenenge riyadah niku nulayani maring kepinginan nafsu. Nek ku tok. Kowe kepengin mangan yo gelem. Kepengin rapi ora usah, wis gak kepengin turutono. Yo angel. Nih, lek nafsu niku dintut bahaya, lek gak dintut ngamuk. Niku lho nafsu. Mulane wadin ala mukhalafatika qalban. Kula niki nang maca tok niki. Saestu niki kula dhewe durung iso. Atine niku ditekad bulatkan untuk menentang nafsu. Wis pokoke nafsu atiku kepingin nafsuku kepingin gak tak turuti kaya Mbah Manap kepingin tempe sampai 2 tahun gak keturutan. Kenapa? Saya kepingin. Ini lho riyadahe konten niku. Asikot kanca-kancane ngarani lah Mbah Manap niku ora arep tempe. Bukan gak arep, seneng tapi krono seneng niku kepingin didoi. Lah mulane krana sing senengane keadaan niku gak gelem tempe. Akhire ten koncone kepingin niku mendayo nang koncone kepingin hormat nang Mbah Manap. Diwenehi tempe karo diwenehi PT, iwak PT. Niki jelas mengko Mbah Manap cukup apa niku jenenge juga iwak PT mergo ora kersa tempe. Malah enggak, malah cukup tempe. Bingung ki piye to kok malah ngene. Kok malah cukup tempe yang biasa nek pun ora gelem tempe kok malah niki enggak gelem iwak kok malah tempe iki apa? Ditekoki napa? Lah nang pondok kan kepengin tempe, lah nang kene iki ana iwake aku mung kepengin iwak. Seneng iwak, murah seneng iwak ya tak. Aku juga tempe. Jajal ngene iku. Tapi nggih ngoten masyaallah. Riyadhah kaya ngoten sampai Pondok Lirboyo dadi nasional ngene niku. Santrine ngalim-ngalim dadi wong gedhe kabeh. Tungone mustajabah. Ya mergo ya pancen kaya ngono lha kaya awak-awak gak gelem ya. Ini nek sampean kepengin keturunane hebat ya dimulai saiki. Akhirnya setelah ben niku Mbah Manap bawai melok-melok kita. Ya Allah ngene iki lho. Bikuli kalin. Lek gelem ngoten, lek gelem ngoten. Lek sampean gelem watin tusip. Kuwi ngenani bener kowe. Artinya cocok karo jalan yang lurus. Wataslam selamat saka maksiat insyaallah. Karena wong maksiat itu mesti nuruti kepingin. Nah ini kudu. Paham ya?
Jadi penari watin ala mukhalafati qalbaka bi kulli halin tusib wa taslam. Insyaallah. Ngeten ta nena. Sampeyan kepengin slamet terus pundi? Watin ala mukhalafati qalbak. Summa alaika bi iljamiya bil jami taqwa. Mengko setelahnya panjenengan nulayani summa alaika mongko nuli wajib ing atase sira. Dadi napa kok di situ taslam tusib karena nafsu niku hijab yang azam saking Gusti Allah. Dan dengan mujahadahnya dan meremukkan pada nafsu kamu akan mendapatkan sa'adah liqailah. Mulane dawuh batu mal hayatu illa fil maut. Artinya mal hayati tidak ada kehidupan kecuali dalam mematikan, dalam kematian. Artinya atimu urip lek nafsumu mati. Wong sing duwe kepinginan atine ora iso urip. An-nikmatul uzma al-khuruj minan nafsi. Nikmat yang agung lek iso metu saka jeratan nafsu krana nafsu niku azam hijabin bainaka wa bainau wa bainallah. Man lam yamut lam yarul haqqo, sing ora mati ora iso ketemu pangeran. Ayo. Mutu keblan tamut sadurunge awakmu mati yo. Ya wong mati niku wis ora iso bali ora obong-obong ngedeni bocah mati ora iso golek dhuwit, nek golek dhuwit ya wong urip Masyaallah. Mulane lah carane mati terus pundi? Beliau mengungkapkan dari cara nikmati nafsu dengan ibarat yang sahih malihah dawaken qatlun nafsi fil haqiqah at-tabari min khawliya wa quwatiha. Sudah panjenengan mateni niku dengan cara panjenengan cukup membebaskan atau gak mau ikut campur, gak merasa punya kekuatan, gak merasa punya daya, atau gak merasa punya apa-apa. Ini kudu jenenge mateni niku. Dan selalu nolak pengakuane. Mau aku ngene ora kowe ngapeki kowe. Ngapeki kowe. Iku carane mateni. La khilata la siwa. Terus sak mringoten panjenengan kendalikan summa alaika bil jamia kelawan mengendalikan nafsu, khidaah bil jami takwa kelawan kendali takwa. La khilata laha, ora enek khilah maneh siwahu kang saliyane iljamu taqwa. Jadi dalam nafsu niku carane merangi hanya satu, siji nulayani perkara sing dikarepno, nomor loro dibentelno untuk takwa. Gak gelem dibentelno omah genteng saponono abot enteng lakonono pun jam 11 jam 9 saking mriki lek ana